Mosok wis sugih ora kenal batur. Nyapa mi kowe iki biayaan terus kono. Ayo terus. Terus agen musul. Ora, isik panjang. Tak ndelok arep ndelok. Kok iso ndelok? Ge tombo kesel. Lelek punya. Iya. Anu, menurutne Oh, alah kowe mentolo ta wong kesel kaya ngono. ya nek tangga mentol lah klambe kuwi bisa atu tenang. Linggo ke jam 8 lho ngapek. Iya ngal yo sisik. Iki lho yo konyel cah rapat negara. Gimana? Ayo piet yo konyel. Yo aku ki yo mantanmu lho. Kaya bu guru. Lah kabeh malah tuwek men buwe budo sampe men dowe. Wah, ya ndring ngene. Ora gek ngono lho. Pentol dianu. Ora. Piye pentole?